Yuk. Pati milang miling esambe nguciwat gawe sem-sem kang mulat busana mira sutra manta warna lelangan beksan ongkek manis sesonderan satu C sa C satu C plus C kowe kendangnya harus tangan cangkeme ya jos ya os Nono Bayu ya iya lo Wahyu budaya ya
hi a ha o hi a ye he hi a ha e hi a ye hi a Pak Kamto Ya. Ye kose ye Ayo Mas Rudi. Yuk. krungu musike kendat kendut goyangane kenong kampule iki asli jaranane eling sliramu lagi nyuwun lagu jeberangira tresno rasaku Lagu ketresnan mung tansah gawe kelingan tetep iki sliramu trimo nyawang goyangku lan lirem mripatmu kang tansah gawe rasa kangenku dene mas aku mung tansah kelingan ngelangake sesenggaan dene mas aku mung tansah kelingan ngelingake tembang lagu katresnan apa iki sing jenenge tresna sewengi mung sapadaya aku ora bisa lali krungu tembange musik jaranan tresna sewengi tansah kelingan ya ayo ya ayo ya asyasya krungu musik kendat kendut goyangane kenong kampule iki asli jaranane
Heling sliramu lagi nyuwun lagu jeburangiro tresno rasaku lagu katresnan mung tansah gawe kelingan tetep banyake sliramu mong terima nyawang nyawang goyangku lan nglirep mripatmu kang tansah gawe rasa kangenku Doni mas aku mong tansah kelingan nalikane melu sesenggaan Doni mas aku mong tansah kelingan nalikane nego lagu katresnan apa iki sing jenenge tresna sewengi nek sabadaya aku ora bisa lali krungu tambange musik kejaranan tresna sewengi tansah kelingan buka mah segera webut ye ye ya ye la ye ye ya ae jos lari pakai kereta berhenti becak jalan hati-hati awas ya yuk buka titik jos goyang titik jos buka titik jos goyang titik jos yuk awas ayo awas ayo dek bye bye ya ya awas ayo awas ya